Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki kula badhe crita jaman semanten, jamanipun Wali Songo inggih menika Kanjeng Sunan Kudus dipun utus kalian panjenengane Raden Patah supados anjabut griwanipun Kiai Ageng Pengging. Kiai Ageng Pengging punika pernah kakangipun Raden Patah nggih putra Brawijaya ingkang kelima. Keranten politik zaman semanten panjenengane Kiai Ageng Pengging keranten siswanipun patah sanget ngantos yang saking luar negeri sami duyun maduyun maguru dumateng Kiai Ageng Pengging. Kawusana Sultan Demak Bintoro ajrih buk menawi Kiai Ageng Pengging badhe mbrontak dum rehne sira mangkiya dadi duta pati coba sun tatanyo maring sira jawaben ingkang patitis cawange mukmin utama sebab apa dene sira anganggo urip purwa saking ngaras ingkang pirang yuta warsi mangke wujud saking sapa ingkang kaping kalih sira iku jeneng urip sira nganggo nendra nganggo turu sapa ingkang ngajak guling kudus nang jero terkadang supena kadang nora coba jerengen cangkriman iki ingkang kaping 3 sabab apa dene mati jerone pati ana apa kaping 4 yen sira wis prapteng lalis ya pateng mati ing tembe apa bali maneh dadi bayi apa ning kono kewala lah batangen punika cangkriman mami kudus yen sira tan uning aja dadi wali mukmin ngaya-wara wisuding candha papati piye kantane parloyo kudus Kanjeng Sunan Kudus sabarpa ngumuning galih urin soal catur bab niki
ingkang ngudengaken pikir Jeng Sunan Kudus rumangsa Gatan Kuwawa manuaran lasarta matur dumateng Kiai Duh Kanjeng Kiai lepat kula satus gedhi agung nyuwun pangaksama boten langkung namung minta wahyeng kasmosik soal catur warna kababar bombo nampeni kula pundi mustaka kula derma dereng wonten ingkang uning kilap Syekh Maulana kang jumeneng admini setatir pramudane Wali Songo dereng wonten para wali kang den paringi kilap dhateng Sunan Bonang biceksa ambek Sramugari marmo panuwun kula ingkang mugi panduka paringi wirid dumateng amba serah jiwenggo Kyai Ageng Pengging nesem carwi ngendika lah gumun guyu temen sira wali les saking melas arsa kaweruh mani uning lah ya gupuh tampanana Kudus ya kapiluk kabuka supaning karni sajarwa parsaja tanpa lambang tanpa kelir terus terang bloko suto Sunan Kudus sampun tampi garweng Kiai Ageng Pengging babarnya cangkriman kono ngudengaken Kiai wus padang sumelak nerawang ya matur Sunan Kudus ring jeng Kiai sarwi ngaras padha Duh Kiai Ageng Pengging yen mekaten tiyang punika gesang kalih pejah tiga gesang tiga pejah kosok balinipun dene wonten ngrika wong umpameaken wengi kang sampun umpami benjang Kyai Ageng Pengging sadarpa sukane galih dupi pamijangnya Sunan Kudus bangkit tampi panjerengnya kasat moto ing wasana Kyai Ageng Pengging ngendika aris Kudus reh nira dadi dutaning Nerpati Sultan Demak
menyang carokane aulia wali songo kinen jabut griwaning Kiai Geng Pengging kinen jabut nyawane Kiai Ageng Pengging payuh untapno kudus ayo ndang diuntapno kudus murdeng sun ya jiwong sun ya jiwa ingsun kawanen mulih katur maring wali songo panjenengane Sunan Kudus njula mopo panjenengane Sunan Kudus ajrih nuwun inggih saking karsa tuwan kula ajrih nuwun tampi kiai iya mangkono dudu rasa kersane jeng kiai iki aluwung kula kemawon kauntapno kariyin kiai amba langgeng boten preksa nadyan kiai boten karsa ngaleksanani kula pribadi kados saged munah hadis antaka mulyaning nganggo lami temen kasasar kula puniki Ki Ageng kepadangan loya enggal daud nyolami reh tan campur wurung juga Ki Ageng Pengging bekuh Kudus cepanto silit cipta ira iku salah ya mangkono sira nyupet lakone wali ya sira iku nyupet lakone wali dadi sira penarik sutama Nelakumu kudu pesti nora bali nyangking murdaning wang mara seksenana iki kudus dina prakteng sun pulasta awasana yen kleru sira den agelis wenang aweh dalan nadya panarima mami Ki Ageng Gayuh Tirtamaya plas wusirna tanpa susawa jeneng urip Kanjeng Sunan Kudus mriksani Ki Ageng Pengging ingkang sampun dados susawa langkung cuwa ing penggalih langkung susah ing penggalih wignya gatul imbalati ning sirotol mustaqim wus katidra yuswa kacucuk lati dadi sami panggiya Sunan Kudus Ki Ageng Pengging imbal sabda kalih juga kalih tunggal desa dalem Nur Muhammad samiya panggih lir jalma supena Ki Ageng Pengging nulya bali maneh deduka lan pasang sasmita maring Jeng Sunan Kudus paran sedyane sira nggegodha mami Kudus Kanjeng Sunan Kudus nembah
mekaten Ki Ageng Pengging tias kula kuciwa ameksih nyuwun werin ameksih nyuwun mewulang rasaning rika wonten rika badhe weruh rasaning riki Kyai Ageng Pengging lan ngendika yen mengkono kudus payo kudus marang beji anggawa wastra seta kain putih sendika Kyai Ageng Pengging wis lumaksana marang beji Kyai Ageng Pengging Kanjeng Sunan Kudus gegandengan tantera prapti mori ginelaring kusma mori ginelaring kisma Sunan Kudus kautus mangkurep binukus tertib katutup kang huswa sangkep margi Poncopati ingkang maksih Dri Asmara iya pinanjingaken sedaleming werih sedaleming toya wis yayah kunarpa wis kaya mayit tanpa swara ora mubah musik meneng pratandha warsukma yuk umanjing wanci badongi sak akhir dupi bangun enjang uluk salam panjenengane Kyai Ageng Pengging Kanjeng Sunan Kudus jawab salam waalaikumsalam warahmatullah blubak blubuk mawas swara ngiya tinarik luar saking blombang wastra seta den uculi garing gayaning kunarpa ingkang murba ing ngusap jeng kiai gemregah ngraup padha jeng Sunan Kudus matur duh kiai kula wis kuning kula pun mangertosi ring tirta ingkang nirmala dumateng naminipun tirta ingkang nirmala Kyai Ageng Pengging nabda maring Ki Sunan Kudus kaya ngapa ingkang warnanira kudus Kanjeng Sunan Kudus jawab rasane lir paran Jeng Sunan Kudus matur kang warni kadya angen-angen kula raosipun haninang haninung ananing ngono menggah perlambangnya boten nendra didingipi boten turu boten ngipi ngungkuli caremnya manita ngungkuli dumateng kumpul maring wanita wis rampung kundur gegandengan kalih
teng Wisma. Sigra manjing Wisma malih Yageng Pengging Rumanda. Dadi saiki wis tutup apa sing dadi sedyanto Kudus aning-ananing wis weruh maring haninang haninung ananing ngulaya. Yen wis weruh Kudus kita iku seksenana aja kanggo gawe malih maring sun. Ingsun badhe sowan maring Gusti Kang Maha Suci. Ya Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sunan Kudus manembah sandika dawuh nepak yetna Kiai Geng Pengging wis tantra maneh, wis dadiya susawa. Sunan Kudus siga mijil anggugah sahabat Sabta. Tebang wetan Sunan Kudus sahabat ngiring wernan yar enjang ambet-ambat suntrang mentrik udra rasa weruh Yageng Seda para siswa dalu estri daler estri nggih belani para setya warcipta pira-pira kang masih magersari kathah prapta samya ngupakara mituhu wewelinging duk meksih suwardinya. Tan winarna kang paniti dinunung pengging astana. Sampun rampung. Alhamdulillahirabbil alamin.